Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mak e ape crito ya, guys. Mak e ki mau kan nyileh HP ni Mas Monyo. Yo. Nyileh HP ni Mas Monyo ki nyileh HP ni lepali dise gak oleh, guys. Terus di sini iki tak kon nyetelo videone sing supres HP anyar kuwi ya, kanggo Mas Monyo. Lah mak e ki yo juga. Sikil kuwi pegel. Alon go, lah mak e ki gak merasa, mak e ora iku nangis deliver delok delok video sing surprise HP anyar kuwi. Lah pak e guyu kok kalen nek apa, pak e dek guyu kuwi. Lah dengerin apa? Mas Monyo ki nangis loh dilapi karo sarung. Wah. Mbah kena apa lek kowe nangis mang lemake pas nyetel video sing supres HP anyar sing di prank karo bumi. Goro-goro di prank aku. Lah goro-goro di prank kok mak nyetel kok dekne nangis deleweran dilapis sak lho. Lah krungu suarane. Pake kok aku jadi mak. Kowe iku sing ngene. Piye mong piye fin fin gak setu HP ya, Dik. Ngono Bu iki. Kue jelek bene ayame ora terusan piye kru duweke kurang dhewe kurang mak ngono jerine krungu ngono lah mak iki wis deleweran loe guys yo delok ngono iki mak ngendelok mesti nangis kok yo ngono mbah kena apa merasa piye aku gak ro-ro iki roe mak metu lah pak iki gua kelane nek apa yo aku karo ngabrek ning kono lho Mas Monyo ning sebelahku beran wong loh dilapi lho. Wes ana apa aku nek nangis dhewe Pak lho bocahku nek nangis kena apa aku wis nangis aku dhewe wis nangis ana apa nek nangis nek nek nangis apa kok mang nek nangis guru-guru di prank guru-guru di prank jadi nangis deleweran lah mak yo gak eroh nek nangis yo untung dhewe wis mak gawa mireh HP-ne kena apa nek gawa prank sapa HP-ne nek gawa mireh mak ngono lho kena apa dik pokoknya gawa mireh aku gak krungu apa jadi ben gak krungu kuwi. Lah, dek mau tekan di. Dek mau ono. Kayak pelayan lu gak kupakan kono mang kuwi. Yo. Lu wis. Aku nangis dek ini nangis mbok kok ora ana merasa mbok piye rasane atine. Sebulane dadak dek ini melok nangis nek apa jadi di prank krungu suara nek gak sida tunggu HP ya dek duwike kurang jadi ini nyelak HP ini ayah hai Oh. Nangis meneh, guys. Pokoke iki. Wes aku ngapangop terus. Awe dik mau wong iki. Pesan suara. Wes ibu balesin. Pesan suara karo Bu ngene, Bu. Aku mang bar nangis. Nek apa nek bar nangis? Anu takon ndukono. Kok ana es jerine mbir mari nangisku. Lha nek nangis kena apa? Jerine mbok prank marai. Oh. Jaluk es jadi bermari berpate abang berarti nangis nusul aku neng kamar nyetel video ni Mas Monyo sing supres HP gimana aku tak lama sikilku wih ngonyo kakek andulan dek mau kau turu pura turu berapa jam ayu jam terlalu turu gak usah berat anu Basket. Basket. Mbak rupamu ngopi. Ben nganu corona ini lah. Corona enak neng kene iki, wis bar corona ni. Sing semangat. Yo serang serengit serengit. Apa ora sing serengit serengit? Nek nek. Pak e kon pijet dire awake pegel kabeh. Ra masuk. Nganu, terus no pijet piro bayar? 50.000. Wis di dhuwit 50.000 apa ora? Lah bayari we. 50.000 dhuwit biru. Iya. Dhuwit biru ki piro? 50.000. Dhuwit ijo piro? Dhuwit ijo 11.000. Dhuwit ijo piro? 2. 20. Dhuwit abang sing ungu piro? Sing warna ungu. Awe mbah dapet kuwi piro? 10.000. Dhuwit sing gambar wong deng-dengan coklat kuwi piro? 5.000.
Dua sing gambar pedang. Murah enak. Enak 1000. Lah nek dhuwit sing gambar Pak Soekarno dobel. Abang piro? 100. 100 opo? Dunung dhuwit ora. Ora dunung 100 iki 100 opo? Aku ya ora mudeng 100 ripis. Kok mang 100? 100.000. Ogak serah. Pokok man 100, abang 100. Oh, abang 100 gambar monggo pulukan dobel iki 100. Iya, karo Pak Joko Widodo. Endi anak Pak Joko Widodo anak iki? Anak kok. Ning ndi? Nang Malaysia. Iki jane apa cukokno godhong apa kene sepi. Kan cukokno godhong jambu kan. Godong jambu. Lah godong apa lah? Jambu. Godong pace. Kok jambu. Godong sebuah. Godong anu, godong apa? Sirsat. Pokok mah jukono godong jambu kok ini. Pokok mah jukono godong jambuan, sikile pegel. Jambuan asmas rupane ijo. Pokok mah sing digagas nek wen duwe bojo mesti. Aku gak kerasan nih duwe siki loro. Pokoke gak kerasan guys duwe siki loro. Mulane nek pe ora pengin duwe siki loro kuwi aja kakehan polah. Nek gak kakehan polah, dekne gak kerasan, Mbak. Duwe siki loro jadi. Ya dong jambu, jadi emang kon dikok dong jambu. Kok iki dong jambu, guys? Orang lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari saka pariwara saka blas. Nek unjah. Unjah wis iki. Unjah entek mak e, ora pra. Dijapane. Mari. Ambuse oh, iki gedhe opo? Godhong. Duri kaya. God ora godhong jambu. Godhe sebuan lho, kok bareng. Wong e bareng-bareng nek iki sikile pegel. Kau nyelok tukang pijet, dah tidak kau nyelok tukang pijet. Jambu walas kulite ijo. Jajan juga no godong sing sita eko. Pak juga no yah pak. Kota. Wah. Jage. Kau nyebok kan yang di kau no godong. Jage tak. Tak. Suwe o jage. Wah mek tak soteng jage ni. Dah nggak. Nanti. Nampak awon leh. Mau yah. Yo nama mek nanti soteng sana. Nah, ayo ada. Pak. Ayo jalan nek uyah pe di tengah. Ape di kon yuk pake utawa sikil pegel. Tenang. Ruwet pokoke utawa ruwet. Ayo, wong iki ruwetan lho. Kakan polah ngono iki. Ayo, Pak. Ngantuk. Aku digeladang pake. Karo gula, gak usah ya. Gula apa mut. Patune kowe iki ape mangan gula? Ora. Kok alam kakan gula sikile gembleng-gembleng tok gentong-gentong iki mau kae mak ngin batam nendi kau le awer bumbu di oh. Di okay. Kita sudah karek mengabuh godong macam mana ya godong sembruan pebuk gopo nambah ora masuk wae iki. Ora nambah kembung. Rojo. Allah. Godhong sembuane nggo nambani petang kembung. Mak-mak. Cukupno godhong. Kowe mek dhewe. Dhewe. Nang ndi nek cukup? Sing ndi, Mak? Apa? Godhong sembruan. Kene yo. Kolo. Mbah. Wong cere sikile loro kok iso mlayu ora mas kok jere kok takon muni amit mbah ngono kok mlayu jereh wong wedi cukupno kowe Vino jereh trae terno mak kok dicero mbah Hani ngono kok wong iki tukang weden Hani wah ngono kok wis wah iki Pak Emang tukang suwak mengdi sing kono pipis. Ya wes kan dipis. Masa aku mau ngeteri apa memang. Bismillahirrahmanirrahim. Kungko penyakit hilang.
Mati boleh peh mi. Tombo teko penyakit irang. Tombo teko penyakit minggat. Orang Bali. Gaban. Gaban. Gaban Jepang. Gaban. Lo pak nak sebok? Mana badan? Sebok pak, aja. Gaber gaber nggak usah nyebok. Bakal ada gaber gaber. Kasinan. Sinan. Wes toh. Pak. Kan juga godhong sembuhan jadi anu tak kon menyamet mbah mlowai wedi kok. Jere ramat set. Wes. Nganu gak cukup godhong. Godhong apa rene godhong sangket dudune. Langsung tak jabut godhong sangket. Ora godhong sembuhan metangi kembung iki godhong sembuhan. Iya. Sing kembung ternyata sikile. Sikile Mas Monyo kembung. Gege Pak, wis dadruk gege ngomya. Bismillahirrahmanirrahim. Otot kawat balung wesi. Penyakit minggat. Soko beras penyakit minggat. Sembur, Pak. Durung kene. Sembur. Otote kaya wesi. Rene sembuh. Dukune anyaran ges iki, Pak, itu langsung bu. Sikil pegel. Bok. Rene sembur, Pak. Malah lara, Pak. Ada Mbak Dukun. Ada ngobatin pasiennya. Obatnya sembur Pak. Ada Mbah Dukun, orangnya jahat. Mau ditambah di malah ditablek tablek. Ngobati soromo yo. Apa disembur? Karo iki lo karo yang. Mah kowe kasih nang. Jukon rata opa gaber gaber. Kiki jukok botol kalau jukok. Nah. Jukok lo jukok ini. Lo langsung dari banyu. Lo langsung sembuh. Lucu guys. Guys. Cerita malam, mak cerita pokoknya orang yang tidak HP memang. Sikile dadi loro kok nyumbut. Ayo Pak, saiki. Dukune kok nyuyah. Gaber-gaber. Yo gato, Pak. Gege iki ben saiki. Yo mosok gaber-gaber. Gaber-gaber. Yo keto, Pak, kei ben. Gaber-gaber dukune ranto opah kon ngemut uyah. Ranto opah kon ngemut uyah. Ajir dukune. Wis ditambahi penak kon mek-mek kae. I akan disemburkan sama dengan disemburkan di skill Bismillahirrahmanirrahim nawaitu sumagodi an adain bisa di Ramadana adisanati fardolilai Allah Bismillahirrahmanirrahim ya silang Bros. Keri, bros. Ki udu. Wes. Ada. Wes. Banyak. Kagak anu ya dirubung semut ngelek turu semutnya kerubung segini malah dicokot semut malah aboh. Wes toh, Anda ya lapar saya. Ah, wes, kadeli. Oh, berarti kita goreng. Kalele. Kita akan mengudek-udek ya guys. Mengudek. Kita akan ganti sitoe. Mas, dikebung sitoe. Rasa no. Mesti dicokot membeli dia. Gede. Sekarang ganti banget. Mah, aku. Mas, dikebung semua, tak aku mendak. Pak, iya. Kok? Pelikat. Pelikat, wi. Yes. Ini sudah. Nah, kubak bobokin, coba. Kita akan dikubur. Kita akan lapi. Sarongku barta ombah mbok gol apa nyonyo. Tapi masih pegel ya, guys. Gua nak ditukono es menawa mari, guys, wong iki. Tapi yang enggak semudah itu. Enggak semudah itu, enggak semudah itu. Iya. Semudah itu yo apa? Saya enggak tahu. Ini bani. Tekokin. Ini uyah karek gobu putih dukun. Katane Mas Monyo nek sakit kakene
uyah dikai banyu gue bobok mari sini. Tapi ya sedikit jadi. Tapi gue langsung mari. Tak percaya mak eh kalau gue nak buat mulai gue es, karo pom mesti kesele sikil gue mari. Aja. Percaya mak eh. Gak aja percaya aku ay. Percaya mak eh. Aku ay. Nek percaya aku tak kei. Kei apa? Telek HP sitok deh buat kakek no disilek ora oleh kok kita kalau banyu sama uyah laburin terusan digoreng terusan diudek dilaburkan si kita tunggu mandelok kian santan nanti semuanya dirubung kaki semuanya ya. Rubung kaki ya omongan kok orang masuk terus kita akan di kamar mandi ngising kita akan maguyan sikil semuanya sudah kita langsung tidur enggak ada semut lagi sudah selesai nanti besok mari langsung tamai. Nai go belai belai junai yang nois. Ya mana turu? Bagaimana betul raiso? Ya oke. Jadi mak seruane yo, mak cerita, mas mono kenten cerita. Ya wes, jangan lupa di subscribe, di lonceng dan like, komen dan subscribe. Selalu share sebanyak banyaknya. Di bawah iklannya ada sisa kibin aku iso bayar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.